Akhirnya nikung ning tikungan sing anu tajem suwek sing wedok ceblok. Awas dek, ajur Mas. Ajur ora apa-apa, sing penting ajure eling. Apa saiki akeh bocah wedok dijur bocah lanang mergo lali Gusti Allah. Hati-hati. Lan iki dilagokke ana selawatane. Ayo Jong mergawe Jong. Ya ngombang ngombe wae ya. Ayo Jong dijajal nggih, dijajal. Kula jajale nggih. Kula jajale. Insyaallah. Aduh. Aku tak serondok ngeten mawon. Dijajal ya Ceng ya. Gak usah redek Ceng, biasa mawon, biasa. Padha wonge. Nek kene redek berarti mbok anggap aku setan iki. Tak golekne lagu sing penak Ceng. Aku sik nggih, mangke tak kei anu tanda-tanda diduduk. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asa liwadaraji atfatayati ratal alami ya uhai laljudi wal karami atfatayati ratal alami ya uhailal judi wal karami ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asa niwadaraji atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami atfatayaji ratal alami ya uhailal judi wal karami kaya-kaya wis teko mangsane agama Islam kari arane kaya-kaya wis teko mangsane agama Islam kari arane langgar lan masjid kari bangunane Al-Qur'an kari tulisane langgar lan masjid kari bangunane Al-Qur'an kari tulisane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asa niwadaraji atfata yajiratal alami ya uhailal judi wal karami atfatayati ratal alami ya uhailal judi wal karami pemimpine do ilang adile wong sugih do ilang lomane pemimpine do ilang adile wong sugih do ilang lumane fakir lan miskin do ilang sabare akeh wanita do ilang wirange fakir lan miskin do ilang sabare akeh wanita do ilang prawane ya Rasulullah ya Rafi asa niwadaraji atfatayaji ratal alami ya uhai laljudi wal karami atfatayaji ratal alami ya uhai laljudi wal karami iki piye kahanane kedaton kok kaya ngene iki piye kahanane kedaton kok kaya ngene sapa sing pengin slamet uripe syaraté kuat iman takwane sapa sing pengin slamet uripe syaraté kuat iman takwane ya Rasulullah salamun alaik
Ya Rafi asni wa daraji atfatayati ratal alami ya uhail aljudi wal karami atfatayati ratal alami ya uhail aljudi wal karami. Tepuk tangan Alfala. Penak nggih? Nggih, penak aneh nek mbok undang terus. Wis, telateni jeng aja wedi ngaji mbak aku ya. Nah, ngombe bar nutuk ngombe bar nguyah-nguyah wae tak kandhani ya.